Sing cimelek Mas Gadi eka wonten bangsa wetan menganti Gresik ya sekali lagi buat Mas Gadi eka ngegengan kafe 5-7-5-8 Jumapan ya malam pagi ya buat Mas Gadi. Salam buat konco-konco penggemar tayub Jawa Timur saking Mas Gadi. Betul-betul Mas Omek yo Cimelek wonten Malaysia. Nggih sugeng mirsani Mas Omek nggih jami saya Makaryo. Mas Gadi kewonten bangsa wetan kilo cak kopine. Terima kasih bos, nggih matur nuwun Mas Gadi. Kopine wis ditutupi ya. Oke, tutupi piring pisan Mas Gadi. Nggih, matur nuwun Mas Gadi. Kopine seger yo kene. Mantap. Kopi maju papan bangsa wetan menganti Gresik. Enak Mas, Mas. Segere dok. Kabeno dok. Yo elokno aku. Yo kebreset dok. Enak temen dok. Ya iki janjos pokoke. Wayahe Mas. Aduh. I'm mikir prayan
keluyuran goleki sing disayang cocok paling mabang-mabang miterang goleki ora krasa esuk awan ganti bengi eman-eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mensok ning apa kekancangan tarine sapa kadawan sarawi ngoceh dheweke ngalih tenclokan Welaka tak suwon baca ecek poda kuning agawe pikirku pusing jeleret ireng tak sawang tambah cantiknya tiga bunga yen kelakon nyanding selirane ora bakal ati kepimpen